Monggo Kak Yongki. Hei hei ha ha. Oh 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 iya iya. Monggo Bapak Priya. Bapak Priya niku piyantune pundi ta? Oh niki, salaman riyen salaman opo slek. Salaman Pak De Priya. Ya ampun, kok wonten mriki mau jumeneng mrika lho ya. Nah, niki Pak De ajeng HM mboten. Nggih. Jumeneng mrika monggo. Nggih joget. Oh gratis kok niki mboten kan bayar. Monggo. Mengecelere
aslinya belum tahu. Anda kurang gaul sih. Iya kurang gaul memang. Memang jalan perpisahan dipaksa.
wong kang ngandhang woyong mangan radoyan rajana dolan ning omah bingung Yuk. Sapa Klopo modok langgan nono kono kunandang broto witeng mari adi menemari ngono lara ati aduh nyawa Bibar niki 14 lewong. lewong. Heeh, Pak Yoto. Pak Yoto Yuk. Ja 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 ja. Pak Yoto monggo lewong-lewong Pak Yoto ayo Bude Bude ayo Bude ayo Bude monggo ayo toh Bude Asik oi. Kedati lem atiku salikane pisanan katamu omong ayu bodo ati rindu siang dalu monggo Bude suwe kon kung ngeteni lewong sing sipan apa jambi dadya ati sawiji nadya ada tak lakoni Diva Laras. oh oh
kowe bali kangen ora bisa mari among sira kang bisa nambani Ya, mentang-mentang aku ora tau latihan ya. aja sumarang wong senengku iki jeru sasak sasak sewindu suwe lawase kowe lunga ya wong ayu peputan ati susah Aja sumalang wong ayu wis Nora suwe aku bali iso sumanding ana ning sisine
Bandingin apa pripun? Transaksine karo aku, kowe rasah melu-melu. Bandingin apa? Lek Kula Mas. wau denger-denger wonten ninggal katresnan. Iya. Nambah 50 dong ayo. Wes Len karo aku Oh Len. wis. Mas, bar iki bablas ninggal katresnan Mas. Rasa kesuwen ya ayo. Pungkasane tak trimo langanmu. Senadyan Kurang. kabeh lelakon urip iki. Kuwi turah berarti nggo nyawer kowe. Ya, ninggal terus. Nangis sajroning atiku nalika sliramu minggal apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tak sumo trimo lan wengi mutlak kasih dijateni tekan anggonmu iso bali kumpul bisa kumpul kaya dongeng kuning Jarangan, Ayo, Bude. jarang tensi. masuk Jarangan, jarang tensi. tahun nono windono tahun tani ing pucuk